Wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadakku kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora pateni, Petruk. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumaluduk kontor katuk nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal, aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para sanda kula. Petruk edan ngajar Durna Wen sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sing. wah Petruk edan. Durna babaku Werkudara. aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petruk mana ngajar karo aku Petruk ki iblis lanang. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng lebih ora karo-karuan. wah ngaso nggondak semaput Werkudara. lah gandane semaput Mana aku dibatang-batang sih. Wes aku drake kene Werkudara kemuling. yo Petruk Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe ning patimu kudu mapan oleh negara Ngastina derek. Kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampean mateni Petruk sampean wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Najan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske. Mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa. blegegekugek sadulita mel Mboten aneh milanipun anginipun kados mekaten. Menika Prabawa Raden Werkudara rawuh nggih. inggih paman kula sejenar Bawa Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina Ganteng
blekuduk swalu gembol sumorante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo Durna bapakku, aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen heeh, pancen bener. Pandhararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sempuni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggih dawa sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sempuni bapakku. Werkudara kowe slamet nggih Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh, tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggih ya nang ya li. Yo Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Angin mungkin ndekno sikik ta Werkudara. Iki ganjeling ngisor bareng semak jegluk. Pun mboten sak kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki. Katomanmu ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngestaken Kendhawu ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang. Durna bapakku, Piye Werkudara? kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Kowe katine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan ning negara Ngastina. Oh, kondhok blekutu swalu gembol sumorante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Nger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu iki wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. jenenge apa? Ya kuwi kengaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana lho apa ora elok selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo Ning jebul ana syarate Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sakan paraning dumadi
tak rewangi jegur segara wayaku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu Ger, arep kula badhe majeng sawetawis supados cetha panjenenganipun anak kula pun Werkudara. Lho sumanggaken Bawa Durna. Turnayana panalingane lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Sarate apa? Yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewati, aku kudu gayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana babar kamulyaning jati. Sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen durung iso gayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana. Yen kowe krasa kaya mengkono, tegese kowe wis darbe niat bakal gayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal gayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake sarasranane? Aku saguh. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi, jegur segara tak saguhi. Upama syarate dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono ngondeli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Harimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan, Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna. Yen wong ora kebondo marang katresnan, kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter kowe, saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki. Iya. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakaman. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge depate? Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima kudu ana salah sawijining panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo?
Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan iki biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedening tresnamu marang panakawanmu. Jebul tinempune gondeli karo rasamu Werkudara. Ora bakal gondeli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng matenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk matenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ilmu sastra. Mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago ya kowe ingkang bakal entuk wahyu. Jalu pamit. Kali paduka anak Prabu Ngastina. Ngono. Mboten kandika nyono-nyono menika inggih dipun sebat nabuk nyilih tangan kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartemtu panjenengan mboten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Duna. Pripun Pate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok. Mboten wonten. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng tak deng. Duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kaya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijen wae nganti suwe banyu sinaring. Nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng niku bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mudar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk menika kekuatane sepira? Candhak bijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning mati. Syukur Bagong Werkudara iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih. Mboten sak kuwatir. Boduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuninging tanpa pepindhan. Sami-sami nggih, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso
ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami nggih, sami-sami. Bawuduna. Wonten Jawab. Menika wonten sekedhik kangge pupu penemban Durna. Aduh, nggih, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badhahi niat kepula niku kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking madu anak Prabu menika mboten babar pisan mboten Den. Estu mboten. Mboten menika ikhlas. Nggih, sampun kados mekaten nggih. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Nggih. Lah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune, nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipen napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Trata. Nggih. Mrawi ngaten kados sampun paripurna lelamban menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres nggih, leres. Kartomarma wonten timbalan ingkang dawuh budhana kang padha sebo jenenge Srasa Kundur Kedatun kula non para wadal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma kaya Srana dawuh maneh purna gatining pananggilan Srasa Kundur Kedatun jog saking dampar ketuna kinapit gamparan gading nalika semanten Sanotarsa Kundur Kedatun jeluk saking dampar ketuna kinapit gamparan gading kadharaken sangganing Kurumban Cedi manggung tanggung Joko Paloro ing sami ngampil cataring keprabun kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ora runtungan tindaknya Sri Naranata wau pasang kaliman tabi kilura nuwun sewu lho Pakne sampun ininten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagung rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne nuwun sewu Bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula kaliyan Sudarma kula Bapa Pakne mbok ampun ngoten kula aturi paring pangandikan aja terus meneng wae ngonten niku kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke monggo wis dibesutke klobot li ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol jarene senengane jangan lombok ya wis tak olahke nganggo krupuk urang ya wis tak tukokke lawuhe tempe garit ya wis tak sediani kok mesu kendel wae wong aku ya wis goleki nang ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok kasin panjenengan menika karmane ndok kasin anggere ora ana ndok kasin terus ora gelem dahar Pakne ampun kaya ngoten to kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula lunga lusaka Karang Tumaritis kula aturi ngendika Pakne aduh kaget aku nganti ora krasa anak bojo wis ngadeg
bekti kula nggih Pakne. Heeh, Werantawati. Bekti kula bapa. Heeh, tak tampa ya, Kang. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi nggih. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu wis junjung derajati wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kuwi nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang ki mawon boten sadipun penggalih menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek boten nggih boten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sok nek wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikujungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe kuwi tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Werantawati, kula wonten dawuh. Jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten namung slaminipun kula mapan wonten ing Karangtumaritis nderekaken Pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga ngumeng lanjari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Ora usah to gagas, ya pancen niate ora apik cah kae. Iki ngene ya Werantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilogram mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teka, do rewang do masak wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget lho sapa sing arep dadekke manten. Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati.
Kabedhao dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrantawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus learken golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dibetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrantawanti piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula. Karemu? Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun boten kok mancing wonten ing toya menika boten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petruk kan malega-lega kantong bolong isine kosong. Yambu nawasunggu. Apik. Idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar nang amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Ngaten kula namung nderek ning kowe ora etok-etoke lemu etok-etok aja nganti ketara lho Wrantrati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki ki mengetok-etok. Oh inggih ngestaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajri Kanjeng. Ora sawedi, aku tak ngelikan nang kene jupukon lah anu jarike. Engko ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Bapakmu kena ngopo tengok-tengok kok terus gledak bareng tak mek-mek yamake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye ibu bapak kenging menapa mboten ngertosaken paranipun nedengipun lenggahan terus
Kados mekaten kawontenanipun tobat Pakne kula mboten saged dipun tilar piyambak Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Pakne sampeyan kena ngopo Bapak sampeyan kenging napa kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun lengkung Bapak sampun seda. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kadung ngarepan omah kok dipanjer gendera putih iki sapa sing ora ana ngaturi mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertos sangkan paranipun lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan tumunten sakmangke sampun mboten saged glawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden lho Petruk mati inggih wela ta ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Warantawati. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nglameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa iku gumantung marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kenebek kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitake titah ning alam padang kuwi anggap marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa wis dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selehing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas matur sembah nuwun lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana awale ora ana mengko ana terus dadi ora ana meneh wis dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk iki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lahir batos kula nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah mestine ngono inggih mula dadi patuladan lan kaca benggala wong uripun alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadigang ngadiguna
Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira? Paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak terus apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Mergo lengkung ya isih mbutuhke Probaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wong wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki saklek dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi kliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Bangane kowe diwengku wong kana-kana. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kok sik to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Naingaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo Lengkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene, Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong.
Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung etok-etok lha kok njur arep dipek. Rantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya pimpen kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai iki piyai pinter. Ngaten, Bapak. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Rantawati kono nyetlika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngapa ya, Tru? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso omong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kuwi Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki wau ming dadi go vertikale Rantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampeyan? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk. Nggih. Kowe ndek pusaka to? Napa? Petel. Gadah. Kene tak silihe. Petel siji arep disilih, tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disilih petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nang ngono petel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe menengo wae. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka matimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih.
Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ono bedane. Truk apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Njrone wonten tipe tip dengkulmu mlocot. Ora ono ku ya kuwi gaweanku kok. Ya cat anu cirine siji dhek ra dijenggot. Ya mongko tak thukulke sedelo wae gampang. Ora sampe ono bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh, anu iya, anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya apa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, Sakarep sampeyan. kaget tak undang kan. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, Ngopo? kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewahi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewahi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk. Mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dibandingani karo satriya jenenge Werkudara. cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe iki nek ngenyek iki ketoke nyerempet ning jel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, Mburimu kuwi. Wah, gaweamu po? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mung ngletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ono. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara karo Garing karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe ora sah nembang, ora sah. Kowe ora sah bawa lunging gadung barang ora sah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora sah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora sah omong. Oh iya, iya. Manut aku wah jan setan lan. Yo ditenono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo.
Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Mararamba. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong, gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wong kula nuwun. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sitom Parisana. Sinom Parijata kok Sitom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing adoh. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara. Iya wisang Ndara Wisanggeni ngestokke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting penalit wong iki asline ora iso basa. Iya ngestokke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah rewel ora asah nembang wegah aku ngomong terus terang terus pelip malah tampa bolang barang ngono Petruk mlayu sing adoh Petruk kedadean saka pedhang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Durna panalingani loro majaring ratri linenggak jangkanira kabisanananing Prang Brata yuda aning Prang Brata yuda cakine wis mendem ya ngene iki. Ing atase sing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora pateni, Petruk. Cumangkah anggru sesumbar lindhu bumi kuncing. Kumaluduk kontur katuk. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan.
Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana Karang Tumalitis iki goyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para santa kula. Petruk edan ngajar Durna. Ben sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petruk malah ngajar karo aku Petruk ki iblis lanang. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng klepir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggondak semaput. Werkudara. Lah. Gandane semaput. Aku dibatang-batang sih. Wes aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuhing Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan oleh negara Ngastina. derek. Kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Najan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus.